berarti orang kepangan gomut ini di pangan itu kota di pangan pangan ya pangan pangan juga belum enak dari pangan orang kita di pangan beda pak aku kira-kira pasti pengen nikah bang pangan ya pangan bapak apa ini cerita ya sepanjang pangan model itu langsung di pangan memang api ini bunderan angkut
Pranyata menawa dewa kuwi ora adil
Gusti kuwi pilih kasih lho nalaripun akeh negara madya padha kawulane saya suwe saya ngrembaka negarane saya adil saya makmur parandene beda ala negara Kocokro negara Kocokro iki kawulane saya suwe saya entek negarane ora malah makmur nanging malah saya bubrah kuwi ngono pratandha menawa dewa kuwi ora adil Gusti kuwi ora adil nggih parmatur nuwun kanthi kula namung abdi wonten sandhap panguwasa paduka kula dibadhe derek kemawon nanging menapa boten langkung prayogi nyuwun wawasan kalian kang dipun togok jer menika sampun dangu derek paduka tur nggih kalebet tiyang lawas nuwun ngono nggih nuwun iya togok kula wonten meneng dhewe tenagawu monggo penemumu piye kok umpamane aku bakal ngrangsang kayangan Suralaya kabeh menawi kula dipun dawuhi supados matur lah kula niki kan matur sing pripun tegese jalaran kabeh matur niku enten merdekale saged mawon kula niku matur betekipun paduka ingkang sinuwun menika wonten pendale menika saged mawon ning nggih wonten matur menika ingkang tulus medal saking perempuring manah kula. Lha kula iki kan matur pripun? Toko wonten dawuh kowe matur apa anane aja mung nyenengake atiku nanging kowe ngomong sing tulus lahir batin saka atimu. Oh, nggih. Namung matur nggih. Yo, sadèrèngipun kula matur nuwun pangapunten mesti kemawon mangke kula menika mate geseh pemanggih kaliyan ingkang dipun penggalih paduka ingkang sinuwun. Nggih. Aten paduka badhe minggah kayangan kala wau ngendika dewa pilih kasih Gusti ora dirakaken. Iya to, Bro. Aten nggih. Pemanggih kula saemot kula boten enten Gusti kok boten adil niku boten enten malah Gusti menika maha samu kawisipun. Lah paduka kok ngendika nek Gusti boten adil niku boten adil enten nyatane kok akeh negara madya padha iki sing kawulane saya suwe saya ngrembaka negaraku kok beda karo liyane kok ora padha kok. Ah, enten adil niku ora kudu padha. Adil itu boten tegah sami ra jalan ndawono kalau naik adil itu ora kudu padha manut porsinya masing-masing ngeten oh akan itu laganipun kula niku duwe anak loro lanang wedok lah nek adil iku padha napa kudu anak kula niku kula tukoke sandangan anak kabeh napa kudu sandangan wedok kabeh ra nggih boten pengendang kali pengeco niku melake padha Aten, ning bayane kok beda. Aten lho, nek dono jalan ketoke bunyi padha ketoke. Ketoke adil tenan nek bunyi ketoke. Niku pemanggih kula lah, ngaten nggih. Kene napa negari sanes-sanes niku saya dangu kok ibarate pertukulan saya ngrembaka ibarate kewan saya mergo saya kathah kawulanipun. Lah nek kocokron niku boten telah pripun. Tapi paduka ingkang sinuwun menika saben 5 dina sepisan dahar menungso kabeh ketiban ora digilir supados ngaturaken bulu bekti ingkang wujud menungso suwene-suwe wong kawula teng Kocokro niku uga wedi bahwa desa-desa niku akeh sing gedha desa ngungsi timbang matine mati kodhok ngungsi teng negara liya niku kathah lho desa semua. Nah supaya Kocokro niku saged ngrembaka kados negari-negari sanes menika upami lho iya piye upami anggenipun dahar menungso menika dipun itali ngoten pripun ora kok wis wiwit yen mula pancen daharanku kowe menungso yen diganti liyane awakku ora bisa kuat awakku ora bisa rusak aku mesti lemes jengkles coba pikiran kok harapannya
dhewe iki yo melu antri. Antri piye? Lah kamu nek kayane mung aku karo kowe dhewe ora suwe ora aku karo kowe sing dipangan nek. Yo ora boleh Pak. Pokoke yo keluar pangan rombongan. Lah nek kepepet. Kepepet aja omah nek mung kuwi nek. Yo kok didadak kuwi nek apa? Pak, wajibipun bener-bener pirang. Oh, pripun niku pengapanu kemalipun nek kula kurang namung derek mawon kula menika namung saaki. Iya, toko Wonten gawuh sing luya sing wis pernatan ing negara Pocokro pirang dina pisan aku kudu dahar menungso. Kang Sabiten cepisan. 5 dina. Nggih, Umpamane iki tak ganti piye pernatane. dikatok pripun? Umpamane ora 5 dina tak ganti 3 dina ngono piye. Salah ora kuat. Iki sing mari kahanan istro deken mriki iki. Gawe pernatan ku kaya sing asik aja dirare-rare dadi muke wong isor ngono lho. Gawe pernatan iki wong kampung. Gawe aturan anyar meneh. Gawe aturan anyar meneh ora ditake. Gawe aturan meneh. Aku cilik kaya kowe iki ayo dicek. Ngaten lho nek 5 dina belum 5 dina ngoten lho. Apa 5 tadi? dina. Nggih apa dilare? Dene kepepet-pepete pengen mangan. Golek sing kaya dijajah kok belum dipangan ngene. Kula padoke pripun? Enten aplikasi itu. Wong edan. Batu Gustine kok digolek aplikasi. Lah biasane kangge dolan niku. Padoke jarak terdekat. Kok dadi niki apa dakat labene bingung ah. Ogo Wonten gawuh dina iki kudune aku oleh pangan kok. nggih Kudune aku mangan daginge menungso. Kira-kira iki padukuan di sing ketiban ora kudu nyawisake menungso kanggo daharanku kok. Maka nek sange mertua nggih sange mertua nek manut catetan iki sing ketiban orang niku kademangan manah bulan. Demange jenenge Demang Idropo. Demang Idropo. Nggih. Nanging adat lumpia 3 dina sakurunge tak dahar menungso kuwi wis diaturake ana karsaku dilebokke ana pakunjaran. Ya dene nganti tekan dina iki durung ana kok. Lah menawa nek goleke pangan kapan yo ora banget lho pangan dina iki. Wong racake dina iki ada dipangan dhewe dilak-dilak. Kadang kena iku lho, kena efisiensi andalan iku lho. Di anu mawon ah pripun prayogipun lampah ngaten mawon. Gawe prayoga dhisik ya kok. Nggih Pak. Pate Krodha Yaksa. Pate yo budak. Mboten ora lagi iki do teko. Matane. Monggo kula dherekaken badhe tindak pundi sinuwun. Arep nyang ndi? Lho. Mboten perintah kok. Mereka nampun naskah. Nyuwun pangapunten kula keturun. Pate Krodha Yaksa Wonten timbalane kang adhawuh sinuwun kandhane Togha lawan Bilung dina iki ing kademangan manah hilang sing ketiban ora kudu wae pangan marang ingsun. lajeng krasanipun paduka kados pundi? Pret lampet drukatipun wadya bala negara Pocokro saiki ngepung ana ing manah hilang aja nganti ana wong manah hilang sing metu saka manah hilang. Rentoco dawuh timbalan sedawuh saking paduka bareng kula pamit pedal pasilan sinuwun temanten ugi kula tepan kula ndherekaken Gusti Pati enten mangahilan kok menawa nek Idropo lali lajeng kula eleke. Iya kok ora ketang sambung bocah lintang mlaku rambatan pundak budal dina iki. Nepaken dawuh pangetunipun ing kesuwun nggih lajeng dawuh sinuwun.
sunan tukantos wonten nagari Pagelangan. Tapi pisukan kula saged mibarakaken tangan dikalipun sipun Prabu Bapa Keparing ing tengah cuma dawuh semanten ugi kula mate parangan abdi pun Dendrawati Marga Gawuh kabeh wadya basa negara Nitosaka wonten dawuh nampa dawuh sapa ingkang sedulur Prabu Bapa jeng suku Dulumaret menanging kadwangan Manahilan kabeh wadya bala kudu helake Manahilan kudu ditepuk aja nganti ana wadya Manahilan sing metu saka kadwangan ngaten iya kabeh keparipun badhe nirakaken wadya bala ingkang menapa ora tansah tansah bayu budal dina iki wah nggih mati oke betul ati ikap yakin wadya bala kok sing kok akan jauh
Lemang ompong kalayon Kedalang memak makanan lo aduh bukan Prapno maratani Nggih, Nyai Dewi yang menjawab Nyai Dewi. Aku lelaki kecil pangarmu sing kantong nyukian. Dene besar kok waktu kawan anak kumpul kelan nyenok omong mungkin malah sesuatu yang berparu malah anak nyukian. Nggih. Ingkang bakal menika panjenengan kaliyan ingkang putra menika kraos wonten mriki. Nggih saenten nggih Nyai Dewi. Saenten mawon wong pancen nggih wonten dusun nggih kados ngaten menika. Nggih Nyai Dewi. Nyuwun pangapunten mbok menawi wonten kiranipun Nyai Dewi. Ora wonten kula Nyai malah kaporo luwih-luwih. Aku ora bisa mikir upamane aku ora bisa nginep. Oh mana bilang dengan buka biasa bilang tua anak-anak ini ngomong lagi guru maosi dados tetuanggane para kawula wonten wonten mana hilang kula niki sampun dituwake wonten mriki bila saking menika menawi wonten tamu saking Jambi badhe nyipeng wonten mriki nggih kedah kula saged nyekapi sedaya kabetahan numpun Nyai Dewi. Ya, ini lagi kecil sing kantong pomok-pomok Pripun. Tak sawani wis kong dino kelungguan ikut dene kelawan takkan tanpa ini. Kulawan alang-alang makan yang beli tak sawan keluar tahun ini. Sajak lorokan senebut-nebut rasane Yai sehingga pancen kuwi gerak bentuk sing kok pikir lopo morendak kandak lombok mengawati sarana anak iki kabeh pengen panjang jalanan yang Yai cuma susah wis kok pakai ora kepenak ya kok yo kabeh panjen aku mampang ngomong kene Yai. Nuwun sewu. Ampun ngantos lebet anggenipun menggalih Nyai Dewi. Mboten wonten menapa-menapa. Saestu. Mboten wonten menapa-menapa lakang kula menika sampun sepuh nyatanipun menika nggih wonten padusunan. Mbok bilih saben dintenipun menika nggih wonten ewah-ewahan nggih sakala mangsanipun seneng sakala mangsanipun susah menika sampun limpah Nyai Dewi. Nyai Dewi jauh jangan ngoponan ngenten lho Nyai Dewi. Nyi sepundi karo ngomong apa wis matur kula wontenipun kok itu ora kena mikir apa-apa mung banyune ngene. Nuwun sewu Nyai Dewi kepiye panjenengan sampun kraos wonten mriki. Aku kerasa mata mana bilang yen sampeyan sampun kraos wonten mriki malah babar pisan. Kula pasrahaken manah hilang dumateng paduka kaliyan ingkang putra. Yai. Pripun? Perhatian wae luwih becik kowe kondo paman pengen dipo paman jalanan. Para sepuh padha paring jago pripun. Yen wong jagongan luku luwih saka setengah dina sing mancing dadi pulau Yai. Dadi aku nang kene wis salah
suatu tujuan dapat langkah ambil waktu keluar mana hilang. Wah, dan Poinnya berpokok nggih. Menika pangapunten mila kula wau sampun matur kaliyan Paduka Nyai Dewi. Menawi Paduka sampun kraos wonten mriki kula pasrahaken manahilan dhateng Paduka kaliyan ingkang muga. Ngaten. Namung saderengipun kula matur nyuwun pangapunten lan sampun dadosaken penggawean Paduka Nyai Dewi. ya ora itu lho kamu pokok tinggi ya. Manahilan menika ke bawah keraton Ngeka Cakra. Lah, Ratu Ngeka Cakra menika ingkang jejuluk Sang Prabu Bakasura, nggih Sang Prabu Baka. Niku karemane mangsa dadi manungsa. Ngeten. Lah, saben 5 dina pisan tetu angganing para kawula menika kedah saged nyuwanaken asok bulbet wujudipun manungsa kangge daharanipun Sang Prabu Baka. Lah mongko dinten menika giliran manahilan kula kedah saged nyaosaken salah setunggal warga kula pasrahaken dhumateng Prabu Baka. Namung dene kula menika sampun dipun tuwakaken wonten mriki ampun ngantos kula menika ngurbanaken kalian warga manahilan prayogi kula kalian keluarga kula kemawon ingkang badhe kula pasrahaken pejah gesang kula Nyai Dewi. Apa yo ngono Nyai? Nggih leres menika. Leres kula sampun matur dhateng Ki Demang menika kula supados sampun ngurbanaken juraganipun. Ning nyatanipun nggih tetep kados mekaten Sang Dewi. Iya. Piye. Jadi umpamane kowe bisa ngaturake salah siji warga manahilan, kowe iso ngaturake atur-atur kanggo Prabu Baka bakal layem tentrem ora masalah manahilan kene. Oke, nek kula saged ngurbanaken salah setunggal warga kula menapa kula sowan wonten ing Ngeka Cakra dados tedhanipun Sira Prabu Baka badhe ayem tentrem pun boten enten alangan napa-napa. Kono dene kok ora kawan Kepomo kang kumira terus ujuk-ujuk terus nyuwun mriki. Ini aku terus mantap sama pola aku juga ditanggung jawab mungkin awal-awal marah kabel kabisikan ojo nyai gemang ojo anakmu gampang lawan tingkat di panah Prabu Baka. Aku yang itu ya. Ampun ngaten panjenengan menika wonten mriki menika dados tamu kula. Ampun ngantos kok kula ngurbanaken tamu kula mboten kula mawon. Aku among sapa arung dadi korban mangken aku sing dilukian. Moga kepada aku untuk sing kono ngene. Nggih betul. Aku kudu kuat kuat longgo sampeyan urip. Aku pikir aku di panai Prabu Baka dengan aku pikir anak-anakku itu tak kembali sedikit cilik aku ngomong suami pikir sopannya dan aku pikir kamu aku jauhkan di banyak aku baik di panai Prabu Baka bocahku kalau pekono perkoko dan tangan kabeh diwan setu wis tuwa kali kok wae
Pak Loko Prabu Joko Hai Kecil Mungkin malah Kecil Kolo Bintang Prabu Joko Jokoผมเพื่อเป็นกำลังใจน้องที่สุดขอบคุณ Prabu Joko Hai Paman Dokat Itu Dokat Itu Kawalan Menekar Kolo Pokoknya itu Dokat Kemana awak uji Itu aku Pokoknya itu Dokat Anak-anak Pokoknya itu Aku Joko Hai Pak Itu Joko Itu Joko Là có quả Độ Kita Kita Itu Orang sama aku ngomong kemarin bukan pulau ngomong jangan aku semangat Tuhan seamcek kalau ngawalin aku ojo komi tentang panai Prabu Joko aku baik tentang panai Prabu Joko Joko sing dadi pangané Prabu Joko becik aku wae. Ora wae Joko iso makan lagi. Dasarmu Malah kabeh Prabu Joko kalah pate di daerah itu segala susah waktu ini. kae ratu kum pinako Lagi Prabu Joko kayak aku segala biasa setek opo-opo. Tuh ini Makara ini kalau tek tawaran urawan jajan negoro liyoyani Kita macet ya kata tek Mesti mati jajan negoro yani Wayang kae ratu pipo Tapi dulu aku tahu tahu pipo Tapi itu kayak orang kalau kira pernah kalau negoro ketiga Upamanya aku lagi pengkas kawan tamat Gondowono Bos tak tekok pipo Pipo berdan ini kolong lakon pabrik Loh, menjadi Niki kok malah bingung Niki wau sing dirembuk Eka Cakra, sing dirembuk Prabu Joko. Bareng tangis-tangisan kok malah niki wau ngrembuk Ngastina, ngrembuk Prabu, ngrembuk perang barang niku wau. Janjane sampeyan niku sinten sampeyan? Sampeyan itu sinten jajane yo kiai persajen yai jatulati iki lawan mari yo ngasine Tiwas kawani siwon Prabu Padu Dewana Dewa iki dhewe kumpinal Joko dhewe duntah liwa kaya anak-anak kuwo Pandhawa aduh Sandewi nyai nunggu apa janjane kula niki jane pun ajeng ngomong ngoten niku wiwit panjenengan rawuh wonten mriki kula niki kok badhe kula lara iki gek iya apa dudu tibane padha panjenengan Dewi Kunti Kalibrata kanjeng kono kiai niku putra panjenengan iya anakku berarti putra panjenengan Raden Setyaki ya kok ora tau diomayan lho saya putrane Dewi Kunti anak kono kok ndak yo kuwi kok diwon iki sing paling gak sing Joko Keno
sing bagus kae sing informasi sing kembang kae pinten rawat panten. Lah, nggih Sang Dewi nggih. Ngaturaken dongeng panuwun ingkang tanpa pepindhan lan kula nyuwun pangapunten saderengipun menawi kula menika mboten mangertos menawi panjenengan mereka sesembahan kula. Malah aku sing njaluk ngapura suwene aku ngrepoti keluargamu. Boten ngrepoti, boten ngrepoti kula. Lila dawa lair terus ing batos Sang Dewi. Wis ana kesakuan saka anakku Broto sing mbok menawa iki apa dadi jalan labu sing Broto sing kanggo bebrayan aku arep dadi tameng wong manah dinten. Nggih, anakku bisa sembuh gandeng karo yen akeh Prabu Joko bakal sirna pedhut sing gawe iris kawula mak ekonomi kene kiai. Pun kula pun pitados ngoten. Kula pun pitados. Yen iki manah ilang mesti badhe pikantuk pitulungan saking ngersaning Gusti nyatanipun panjenengan rawuh kaliyan putra wonten ing mriki badhe sabiyantu kaliyan kula. Pun kula pasrah kaliyan paduka. Ya iku manyo Broto semo Lopo banjur karepmu direki besok kakek apa direki aku kalau makin pakai tuh dibutuh baik tak jauh bukan kau kasut akan biar makin Prabu Joko asing tak pakai karena orang itu toko ini
dan itu kokenya pengajian Gusti Permati muga-muga kakangmu Brahmasena bisa ningkat karya Indi lan kedepan kaya paduka kanthi ya jeneng Kula Sang Dewi perintah marang anakmu supaya ngrekake kabeh wong-wong padesan kabeh ngeseni karo Sidrata Sena. nggih ngestakaken dawuh Sang Dewi nggih ngestakaken dawuh pun kula jagake mesti menangi Condong lawan wonten timbalan kang dawuh Sang Dewi Tuwa pangestu marang bapakmu kewan-ewan ngono lakoni lawan. inggih Kanjeng Rama kula nyuwun pamit badhe nyawekaken para nem-neman monggo nglampahipun Raden Bratasena. iya tak pengestu banyu ini pengestu marang kowe kabeh baik madya bolo kabeh nderekake ayo nyi kowe tak blonco ning pasar nyi syukuran Thank you.